على الشيخ الإنسان حضرة والقدر والتي تعلمنا وعلى شيخنا والشرع والشربية وعلى حضرته سيد محمد بن علوي الملك وعلى حضرة جميع أبائنا وأحمدنا وجدنا أمين أمين أخوالنا وفرد المسلمين سبحان لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu at-tartilu. Wa yusannu lan dinusunake apa tartilu, maca kelawan runtut. Apa tartilu maca kelawan runtut. Fi qiraatil Qur'an ing dalem maca Al-Qur'an. Fi qiraatil Qur'an ing dalem maca Al-Qur'an. Qala ngendika sapa Allah taala warattilil Qur'ana tartila. Warattil lan maca runtut sapa sira. Warattil lan maca runtut sapa sira. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an tartilan kelawan runtut. Tartilan kelawan runtut. Warwalan ngriwayatake sapa Abu Dawud. Imam Abu Dawud wa khairuhu lan yani Abu Dawud an Ummi Salamah saking Ummi Salamah radhiyallahu anha. Annaha ing sak temene Ummu Salamah. Annaha ing sak temene Ummu Salamah iku na'atat iku nyifati sapa Ummu Salamah. Iku na'atat nyifati sapa Ummu Salamah qiraatan Nabi ing wacane Kanjeng Nabi. Qiraatan Nabi ing wacane Kanjeng Nabi. Qiraatun mufassaratun harfan. Aihiya tegese utawi qiraatun Nabi. Aihiya tegese utawi qiraatun Nabi iku qiraatun, membuang mubtada ya. Qiraatun aihiya tegese utawi qiraatun Nabi iku qiraatun wacan mufassaratun kang den tafsiri. Mufassaratun kang den tafsiri, kang den jelasake ya, Mufassaratun kang den jelasake. Fassara manane jelasake. Mufassaratun kang den jelasake, cetha. Harfan kelawan sak huruf. Harfan kelawan sak huruf. Wa fil Bukhari lan ing dalam kitab Bukhari. An Anas saking sahabat Anas radhiyallahu anhu. Annahu ing sak temene Anas iku suila. Iku suila den takoni sapa Anas. Den takoni an qiraati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking bacaane Rasulillah. An qiraati Rasulillah saking bacaane Rasulillah Faqala nuli jawab sapa Anas. Faqala nuli jawab sapa Anas kanat ana apa qiraatu Rasulillah. Kanat ana apa qiraatu Rasulillah ana iku madan dawa. Iku madan dawa. Summa qara'a nuli maca sapa Anas. Summa qara'a nuli maca sapa Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Yamuddu halin dawake sapa Kanjeng Nabi utawa Rasul. Yamuddu halin dawake sapa ngene wae. Anas wae ya. Anas
Allah ing Allah. Wa yamuddu lan dawake sapa Anas Ar-Rahman ing lafat Ar-Rahman. Ar-Rahman. Wa yamuddu lan dawake sapa Anas Ar-Rahim ing Rahim. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi sahihaini lan ing dalam kitab Sahih Muslim lan Bukhari. An Ibnu Mas'udin saking sahabat Ibnu Mas'ud, rupane Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anna rajulan Anna rajulan saat temene wong lanang iku kala ngucap sapa rajul lahu maring Ibnu Mas'ud ini saat temene ingsun iku aqra'u maca sapa ingsun al-mufassala ing surat-surat pendek. Al-mufassala ing surat-surat pendek fi raq'atin ing dalam sak rakaat wahidatin kang siji. Faqala hadzan ka hadhi syi'ri. Hadzan apa toh maca kelawan cepet sapa sira. Hadzan apa toh maca kelawan cepet sapa sira kahadhi syi'ri kaya maca cepete ing syair. Kahadhi syi'ri kaya maca cepet ing syair. Jadi hadza itu makna asalnya adalah memotong. Orang yang memotong berarti maca dengan cepat ya, sehingga terpotong. Inna qauman saat temene kaum iku yaqrauna padha maca sapa kaum Al-Qur'ana ing Al-Qur'an la yujawizu kang orang lewati apa Qur'an tarakihim ing tulang selangka. Tulang selangka ngerti ora? Ora ngerti. Tulang selangka itu dada bagian atas. Ini taraqi namanya. Tulang dada atas. Taraqihim ing tulang selangkane utawa tulang dada bagian atase kaum. Walakin idza waqa'a tetapi ning dalam narikane tumiba apa Quran. Walakin idza waqa'a tetapi ning dalam narikane tumiba apa Quran fil qalbi ing dalam ati farasakha nuli nancep apa Quran fihi ing dalam qalb nafa'a mongko manfaati apa Quran. Wa akhraja lan nakhrij apa al-Ajuri, Imam Ajuri fi Hamlatil Qur'an ing dalam kitab Hamlatil Qur'an. Ani Ibnu Mas'udin saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Ibnu Mas'ud la tangfiruhu nasrat daqali. La tangfiruhu. Nasara mana asale nyebar. Tapi maksudnya maca. La tangfiruhu. Aja maca sapa sira kabeh hu ing Al-Qur'an nasrat daqali. Kelawan kaya suarane kurma kang elek. Nasrat daqali kelawan kaya suarane kurma kang elek. Daqal kurma kang elek utawa kurma kering. Wala tahadzu lan aja maca cepet sapa sira.
wala tahadzuran aja maca cepet sapa sirahu ing Al-Qur'an hadza syi'ri kelawan kaya maca cepet ing syair hadza syi'ri kelawan kaya maca cepet ing syair kifu mandeka sapa sira kabeh asale kifu ya. Kifu mandeka sapa sira kabeh inda ajaibihi. Ing dalam sandingi pira-pira keajaibane Al-Qur'an. Inda ajabihi ing dalam sandingi pira-pira keajaibane Al-Qur'an wa harriku lan gerakno sapa sira kabeh bihi kelawan Al-Qur'an al-quluba ing pira-pira ati wala yakunu lan ora ana apa hammu ahadikum sejone salah sijine sira kabeh ora ana iku akhir surat iku akhir surat. Selanjutnya terkait dengan adab tilawatul Quran. Di sana disunahkan membaca Al-Quran itu dengan tartil ya, di samping dengan cara kemarin sesuai dengan tajwid, yakni disunahkan dengan tartil. Tartil itu artinya membaca dengan runtut, jelas, qiraatun mufassaratun harfan. Jadi membaca yang sehingga per hurufnya itu bisa terdeteksi, ketok cetok, bukan nanti ngelembet hurufnya. Itu yang dimaksud dengan tartil. Nah, di sini diriwayatkan ada seorang ini cerita kepada Ibnu Mas'ud, ada orang baca surat-surat pendek dalam satu rakaat, maksudnya cepat. Nah, ini dimarahi oleh sahabat Ibnu Mas'ud. Janganlah kamu membaca Al-Quran dengan cara seperti itu. Hadzan ka hadzi syi'ri. Janganlah kamu membaca cepat dengan tanpa tadabbur. Mana lengkapnya seperti itu. Karena orang mau cepat itu kemungkinan untuk mentadaburi itu tidak sempat. Kalau orang baca Al-Quran mau cepat biasanya nggak sempat mentadaburi. Makanya dikritik. Sama seperti baca syair itu nggak perlu ditadaburi. Biasanya seperti itu, bacanya cepat. Karena orang yang baca cepat itu Al-Quran hanya lewat tenggorokan saja, tidak sampai merasuk kepada hati. Makanya di sini dikatakan Ibnu Mas'ud di riwayat yang lain, la yakunu ahammu ahadikum akhir surat. Jangan sampai ketika kalian membaca Al-Quran tujuannya hanya untuk sampai khatam, mencapai akhir surat. Jangan sampai seperti itu. Karena Al-Quran itu diturunkan untuk ditadaburi, bukan untuk dibaca tok. Qala ngendika sapa An-Nawawi fi Syarhil Muhadzabi dalam kitab Syarhil Muhadzab, rupane kitab majmu'. Wattafaqu lan padha sepakat sapa ulama sepakat ala karahatil ifrati ing ngatasé makruhe nglewati wates. Ala karahatil ifrati ngatasé makruhe nglewati wates fil isra'i dalam nyepetake. Qalu padha ngucap sapa ulama wa qira'atu juz'in utawi maca sak juz. Wa qira'atu juz'in utawi maca sak juz bitartilin kelawan tartil iku afdalu luwih utama min qira'ati juz'aini tinimbang maca rong juz fi qadri dzalika zamani dalam kadare kira-kirane mengkono-mengkono wektu. Fi qadri dzalika zamani dalam kadare utawa kira-kirane mengkono wektu
bila tartilin kelawan tanpa tartil. Qalu padha ngucap sapa ulama istihbabut tartili ku litadabbur. Istihbabut tartili utawi kesunahane utawi dan sunahakene maca tartil. Makna tolab ya. Utawi dan sunahakene maca tartil atau disuruh untuk membaca tartil. Tolabut tartil iku litadabburi krana arahe angen-angen. Iku litadabburi krana arahe angen-angen wali annahu lan krana satemene tartil iku aqrabul luwih parek. Iku aqrabul luwih parek ilal ijlali maring ngagungake wa tauqiri lan tegese ngagungake. Wa syaddu lan luwih banget taksiran apane nglabetine fil qalbi dalam ati. Taksiran apane nglabetine fil qalbi dalam ati. Wa ikhtalafa lan persalayan sapa ulama utawa dibaca waqtulifa lan den sulayake apa halil afdalu juga boleh. Wa halil afdalu wa halil afdalu apa toh utawi kang luwih utama. Apa toh utawi kang luwih utama iku atartilu maca tartil. Iku atartilu maca tartil wa qillatul qiraati lan sithike wacan. Wa qillatul qiraati lan sithike wacan awi sur'atu utawa akeh ma'a kasratiha ing dalem seratane ma'a kasratiha ing dalem seratane akehe qiraah. Maka surat yang dalam seratane akehe qiraah. Wasana lan bagusake sapa ba'du aimatina sebagiane imam-imam kita aifil jawabi maksudnya ya. Faqala nuli ngendika sapa ba'du aimatina inna thawaba qiraatit tartili sak temene ganjarane maca tartil. Inna thawaba qiraatit tartili sak temene ganjarane maca tartil iku ajalu luwih agung. Iku ajalu luwih agung apane qadron kadare ukurane apane qadron ukurane wasawa bal kasrati lan sak temene ganjarane akeh ganjarane maca akeh ya wasawa bal kasrati lan sak temene ganjarane maca akeh iku aktaru luwih akeh apane adadan wilangane. Lianna bikulli harfin karena sak temene iku kelawan saben-saben huruf asyru hasanatin apa 10 pira-pira kebagusan. Apa asyru hasanatin 10 pira-pira kebagusan. Wa fil burhan lan dalam kitab Al-Burhan fi ulumil Quran li Zarkashi gede Imam Az-Zarkashi kamalut tartili tafkhimu alfadhihi wal ibanah an hurufi. Kamalut tartili utawi sempurnane tartil. Kamalut tartili utawi sempurnane tartil iku tafkhimu alfadhihi ngandelake mempertebal maksudnya. Apa tafkhimu alfadhihi ngandelake atau mempertebal pira-pira lafate Al-Qur'an. Apa tafkhimu alfadhihi mempertebal atau ngandelake pira-pira lafate Al-Qur'an wal ibanatu lan jelasake an hurufihi saking pira-pira hurufi Al-Qur'an wa alla yudrima wa alla yudghama lan arab yen ora den idghamake apa harfun sak huruf fi harfin ing dalam huruf kang liya. Wakila lan den ngendikake hada aqallu
Hadza utawi iki tafkhimu alfadhihi wal ibana an hurufihi ila akhirih iku aqalluhu luwih sithik-sithike tartil wa akmaluhu utawi luwih sempurnane tartil iku ayat ro'a rabi ento maca sapa qari hu ing Al-Qur'an ala manazilihi ing atase pira-pira panggonane Al-Qur'an. Ala manazilihi ing atase pira-pira panggonane Al-Qur'an. Fa ing qara'a mongko lamun maca sapa qari tahdidan ing ayat kang jelasake ancaman. Tahdidan ing ayat kang jelasake ancaman ya lafadz mongko ngucapake sapa qari bihi kelawan Al-Qur'an lafdzul muhaddidi lawan kaya ucapane wong kang ngancam. Lafdzul muhaddidi kelawan kaya ucapane wong kang ngancam. Au ta'ziman utawa ing ayat kang ngagungake. Au ta'ziman utawa ayat kang ngagungake ya lafadz mongko ngucapake sapa qari bihi kelawan Al-Qur'an alat ta'zimi ing atase ngagungake. Selanjutnya ulama sepakat bahwasanya hukumnya makruh membaca Al-Qur'an secara cepat. Terlalu cepat itu ulama mengatakan makruh. Kalau kecepatan ya sampai haram ya, kalau sampai kehilangan tajwidnya. Lalu di sini ada penjelasan lebih utama mana antara membaca 1 juz dengan tartil dengan membaca 2 juz tapi tidak tartil. Nah, di sini dijelaskan bahwa membaca 1 juz dengan tartil itu lebih baik daripada membaca 2 juz tanpa tartil. Mengapa demikian? Di sana dijelaskan inna thawabal qiraati tartil ajallu qadaron. Karena orang membaca tartil itu lebih besar. Jadi semisal ibarat bakso ya. Jadi bakso kan ana bakso cilik, ana bakso sing gede. Lah nek sing macane tartil bener entuke sithik tapi gede-gede baksone. Nah, tapi nek maca cepet entuk akeh, bener entuk akeh tapi cilik-cilik. Ya. Itu cara bandingannya seperti itu. Jadi nak pengin bakso gede ya macane tartil, nak pengin bakso cilik akeh ya macane cepet tapi entuk akeh. Lalu untuk cara terbaik dari tartil ini ada yang mengatakan dengan tafkhimu alfadz. Jadi lafadznya itu dipertegas. Membaca lafadz-lafadznya itu dipertegas. Bahkan ada yang mengatakan yang lebih utama itu ya kalau ayatnya menjelaskan ancaman yo gayane wong ngancam, kalau membaca pujian berarti gayane wong muji. Tapi ini yo harus tahu bahasa Arab ya. Kalau nggak ngerti yo gak iso. Watusan sing cilik-cilik keselen ya. Serapopo. Sampai jos ya. Ngaji ket isuk sampai bengi. Jos pokoke wis. Sementing aja buka sithik jos. Watusanu lan den sunahake apa qiraatu maca bitadabburi sertane tadabbur yo. Bisane waktu mana napa? Angan-angan ya. Jadi dabaro, lafaz dabaro itu berasal dari dubur.
Dubur itu manggone di belakang ya. Nah, perkembangan maknanya lafadz dabaro itu nanti bisa bermakna berpaling, bisa bermakna melarikan diri, karena orang yang melarikan diri mesti memungkuri gegere ya, memundur. Bisa bermakna bermusuhan, karena orang bermusuhan itu mesti nggak mungkin ada pada depan, mesti ungkur-ungkuran. Nah, tadabur ini juga sama. Jadi tadabur itu berusaha memahami apa yang ada di balik, di belakang ayat itu. Ya. Jadi dari dubur kan di belakang. Jadi orang tadabur itu memahami apa yang ada di balik, di belakang dari ayat tersebut. Dari dubur. Bitadaburi kelawan angen-angen, maksudnya menggali makna yang ada di balik ayat itu, di belakang ayat tersebut. Itu makna tadabbur dari dubur. Baru ngeh ya, dubur karo tadabbur ya. Watafahumi lan merti faham. Wa huwa utawi terlalu merdu suara gue ya. Terlalu tartil bitafkhim. Wa huwa utawi qiraah bitadabbur wa tafahum. Wa huwa utawi qiraah bitadabbur wa tafahum, atau tadabbur tafahum juga boleh. Iku al maksudu perkara kang den sejo al a'dhamu kang agung. Al a'dhamu kang agung wal matlubu lan kang den purih yang dicari, wal matlubu kang den purih al ahamu kang luwih penting. Wabihi lan kelawan tadabbur. Wabihi lan kelawan tadabbur tang syarihu dadi jembar. Tang syarihu dadi jembar apa suduru pira-pira dada. Apa suduru pira-pira dada. Watas taniru lan dadi mencorong. Watas taniru lan dadi mencorong. Apa al-qulubu pira-pira ati. Apa al-qulubu pira-pira ati. Qala ngendika sapa Allah taala, kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatih. Kitabun ai hadza utawi iki kitabun kitab. Anzalna kang nurunake sapa kita hu ing kitab ilaika maring sira mubarakun kang den berkahi. Mubarak barokah itu makna asalnya itu adalah dadane unta. Barkun itu maknanya dodone unta. Kemudian digunakan oleh orang Arab, digunakan untuk makna menetap, karena unta kuwi nek lenggeh mesti kan dibuat sandaran itu adalah dadanya. Sehingga barkun ini digunakan untuk sesuatu yang menetap. Makanya ada istilah birkatun. Birkatun aslinya apa? Manane? Birkatun maknanya apa? Birkatun maknanya kolam. Karena kolam itu tempat menetapnya air. Nah, barokah itu adalah pemberian Allah yang menetap pada seseorang atau sesuatu. Ya, pemberian Allah yang menetap pada sesuatu. Itu barokah. Ya. Sehingga ketika menetap pemberian Allah itu akan menjadi tambah-tambah keapiane. Makanya mubarak, barokah itu tambah-tambah keapian. Karena pemberian dari Allah yang telah menetap. Mubarakun iku kang den barokahi. Lihat dabbaru supaya merdi angen-angen tafa'ala takalluf, supaya merdi angen-angen. Mana lengkapnya mencari makna di balik lafaz tersebut. Lihat dabbaru supaya angen-angen sapa wong akeh
ayatihi ing pira-pira tanda-tandane Allah. Ayatihi ing pira-pira tandane Allah. Wa qala lan ngendika sapa Allah taala, afala yatadabbaruna al-Qur'an. Afala yatadabbaruna, apa ta ora padha berusaha merdi-merdi angen-angen sapa wong akeh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Wa sifatu dzalika. Wa sifatu dzalika utawi sifate mengkono-mengkono tadabbur. Iku ayyushghila. Iku ayyushghila yen toh nunggulake sapa qari menyibukkan qalbahu ing atine qari bitafakkuri kelawan mikir-mikir. Dadi mikir-mikir ya. Akeh mikire, fakur, akeh mikire. Fi makna ma ing dalam maknane perkara yalfadhu kang maca sapa qari bihi ing ma faya'rifu mongko ngerti sapa qari makna kulli ayatin ing maknane saben-saben ayat wa yata'ammalu lan angen-angen sapa qari al awamira ing pira-pira perintah wan nawahiya lan pira-pira larangan wa ya'taqidu lan ngiyakini sapa qari qabula dzalika ing nampa mengkono-mengkono awamir lan nawahi. Dzalika ing mengkono-mengkono awamir lan nawahi. Fa in kana mongko lamun ana apa mayal fadzubi. Fa in kana mongko lamun ana apa mayal fadzubi iku mimma setengah saking perkara. Qassara kang pepeka. Qassara kang pepeka sapa qari anhu saking ma fima ing dalam perkara madha kang wis liwat apa ma. Ya i'tadara mongko gawe alasan. I'tadara mongko gawe alasan sapa qari wastaghfara lan njaluk istighfar, njaluk ngapura. Istighfar lan njaluk ngapura sapa qari. Istighfar lan njaluk ngapura sapa qari. Wa idza marra lan ing dalem nalikane liwat sapa qari. Mesti pas maca ketemu ora kok lewatan. Bi ayati rahmatin ing ayat kang nerangake rahmat. Istabsyara mongko amrih bungah sapa qari wa sa'ala lan njaluk sapa qari au adzabin ai marra bi ayati adzabin au adzabin utawa lewat ing ayat kang nerangake azab au adzabin utawa lewatan ing ayat kang nerangake azab asfaqa mongko ngrasa wedi sapa qari wa ta'awadza lan nyuwun baureksa sapa qari au tangzihin utawa lewatan ing ayat kang nyuciake ya nazzaha mongko nyuciake sapa qari wa azama lan ngagungake sapa qari au du'ain utawa lewatan ing ayat kang nerangake donga au du'ain utawa lewatan ing au du'ain sik urung balik ra ngombe
tiba-tiba keselak ya. Au du'ain utawa lewatan ing ayat kang terangake donga tadarrua. Tadarrua mongko DP sapa qori wa talabalan jaluk sapa qori. Wa talabalan jaluk sapa qori. Akhrajan akhrij sapa Muslimun Imam Muslim an Hudzaifah saking Hudzaifah sahabat Hudzaifah ya. Radhiyallahu an. Sallaitu salat sapa ingsun ma'an Nabi ing dalam saratane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dzata lailatin ing dalam suwiji wengi. Dzata lailatin ing dalam suwiji wengi al-baq faftataha nuli ngawiti sapa Kanjeng Nabi al-Baqarah ing surat Baqarah. Al-Baqarah ing surat Baqarah Faqara'a nuli maos maca sapa Kanjeng Nabi ing Baqarah, Suman Nisa nuli surat Nisa, Faqara'aha nuli maos sapa Kanjeng Nabi ha ing An-Nisa wa Baqarah Nisa sawi. Summa Ali Imran nuli surat Ali Imran. Faqara'a nuli mau sapa Kanjeng Nabi ha ing Ali Imran yaqra'u hale mau sapa Kanjeng Nabi mutarassilan hale alon-alon. Mutarassilan hale alon-alon. Dibayangne ya, Baqarah, Nisa, Ali Imran alon-alon. Wa idza marra lan dalam nalikane liwatan sapa Kanjeng Nabi bi ayatin kelawan ayat. Bi ayatin kelawan ayat fiha kang iku tetep ing dalam ayat. Fiha kang tetep iku ing dalam ayat tasbihun utawi ayat tasbih. Tasbihun utawi ayat tasbih ya sabbaha. Sabbaha mongko maca tasbih sapa Kanjeng Nabi. Wa idza marra lan ing dalam nalikane lewatan sapa Kanjeng Nabi bisualin kelawan ayat kang jelasake permintaan saala mongko njaluk sapa Kanjeng Nabi. Wa idza marra lan ing dalem nalikane liwatan sapa Kanjeng Nabi bita'awudzin kelawan ayat kang nerangake perlindungan, minta perlindungan, ta'awada mongko ta'awud sapa Kanjeng Nabi. Selanjutnya mengenai adabut tilawatil Quran, orang yang membaca Al-Quran ini disunahkan membaca dengan tadabbur, dengan tafahum. Makanya sebagian ulama itu ketika membaca ayat Al-Quran itu tidak banyak-banyak. Bagian itu hanya satu ayat dibaca sampai subuh. Sebagian sampai segitu. Di satu ayat dibaca sampai subuh itu difahami, direnungi. Bahkan ada sebagian ulama itu kalau baca ayat membaca, merenungi itu sampai semaput. Ada yang sampai meninggal karena saking dalamnya dalam tadabbur. Sampai meninggal, bayangno ya. Maca Al-Quran sampai meninggal, itu saking dalamnya. Itu satu ayat. Itu ulama-ulama itu banyak ya cerita-cerita seperti itu ya. Diriwayatkan seperti itu. Dibaca satu ayat itu sampai meninggal. Bahkan termasuk madzhabnya Mbah Maimun Zubair itu kalau nyuruh ya, nek maca Al-Quran aja akeh-akeh. Sithik-sithik wae, sing penting dipahami. Ya, itu dawuh Mbah Maimun itu sering diulang-ulangi ya. Makanya Mbah Maimun itu kalau ngaji, kalau ngaos meskipun beliau itu bukan hafid, terkenal bukan hafid ya. Entah kalau aslinya saya nggak tahu, tapi beliau itu sering baca Al-Quran ketika menerangkan ngutip Al-Quran iki, dhuwure iki, ngisore iki. Koyo-koyo beliau itu hafid. Karena saking seringnya maca Al-Quran dengan tadabbur. Jadi dijelasne ayat iki, engko dhuwure iki, engko ngisore iki. Kadang nggo jeloki santri-santri ya. Ora paham-paham ngono ya. Karena beliau memang alim ya. Ya caranya memang seperti itu. Jadi ayat kalau baca Al-Quran itu jangan banyak-banyak. Karena orang banyak, baca banyak itu kemungkinan tidak paham.
kemungkinan. Ya meskipun ada riwayat yang mengatakan bahwa membaca Al-Qur'an itu yang banyak, cuma ya sesuai dengan kebutuhan ya. Itu mengenai tadabbur. Nah, yang dimaksud dengan tadabbur itu apa? Ayyushghila qalbahu bitafakkur, yakni menyibukkan hatinya dengan memahami apa yang dia ucapkan sehingga tahu ayat tersebut ini menjelaskan tentang apa. Ketika menjelaskan tentang dosa-dosanya maka dia minta istighfar, nyinggung semisal ya. Makanya kan Gusmus itu kalau ceramah, di antara ceramahnya ketika baca Al-Qur'an di situ menyinggung orang kafir, lah kok lebih tepatnya itu perbuatanku. Nah, jadi koyo-koyo disindir Al-Qur'an ya. Ketika menyinggung orang munafik, lho iki kok aku disebut mungkin nih. Ya, Gusmus sering kalau ceramah seperti itu. Ya syaratnya pertama harus paham bisa bahasa Arab, ngerti nahwu shorof, itu yang utama ya. Syarat tadabbur harus paham bahasa Arab, karena kalau nggak paham sulit. Paham jurumiyah lah minimal. Wa minat tadabbur. Wa minat tadabburi lan iku setengah saking bentuk tadabbur. Wa minat tadabburi lan iku setengah saking bentuk tadabbur ayujiba. Ayujiba utawi arep yen toh jawabi sapa qari nida al-Qur'ani ing panggilane Al-Qur'an. Nida al-Qur'ani ing panggilane Al-Qur'an idak tado ing dalam nalikane natrapi apa dalika mengkono-mengkono ijabatu nidail Qur'an. Apa dalika mengkono-mengkono ijabatu nidail Qur'an, bentuk masdarnya ya. Ajaba yujibu ijabatan. Wa huwa utawi ijabatu nidail Qur'an iku ma perkara. Iku ma perkara asyara kang awe isyara ilaihi maring ma apa hadisu hadis. Apa hadisu hadis alladzi kang akhraja kang nakhrij ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi rupane hadis mangqara minkum ila akhiri. Man utai sapane wong iku qara alamun maca sapa man. Iku qara alamun maca sapa man minkum saking sira kabeh. Biwattini wa zaitun. Ing ayat wattini wa zaitun fantaha nuli temangka sapa man fantahan nuli tumeka sapa man ila akhirih tumeka akhire watini wa zaitun alaisallahu bi ahkamil hakimin ing ayat alaisallahu bi ahkamil hakimin falyakul mongko becik jawab utawa ngucap sapa man wa ana ala dzalika minasyaitin ing ucapan wa ana ala dzalika minasyaitin. Kalau kita bala wa ana ala dzalika minasyaitin ada tambahan balanya. Wa ana utawi ingsun ala dzalika ing atase mengkono-mengkono Allahu bi ahkamil hakimin. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono Allahu bi ahkamil hakimin. Allahu ahkamul hakimin ya, bukan baknya. Karena baknya zaidah dengan laisa. Ala dzalika ing atase mengkono-mengkono Allahu ahkamul hakimin iku minasyahidina setengah saking pira-pira wong kang nyekseni. Minasyahidina setengah saking pira-pira wong kang nyekseni. Wa man qara'a wa man utai sapane wong qara'a lamun maca sapa man la uqsimu biyaumil qiyamah ing ayat la uqsimu biyaumil qiyamah fantaha nuli tumeka sapa man ila alaisa dzalika biqadirin ala ayyuhyal mauta ing ayat alaisa dzalika biqadirin ala ayyuhyal mauta falyakul mongko becik ngucapo sapa man bala ing ucapan bala. Bala itu digunakan untuk menjawab sesuatu yang nafi ya, mengisbatkan sesuatu yang nafi. Berarti kalau alaisa dzalika biqadirin berarti qadir. Beda dengan na'am. Kalau na'am itu nanti malah ghairu qadir jawabannya. Jadi kalau bala sebelumnya itu nafi dan dia mengisbatkannya.
Waman uta saban karo alamun maca sapa man wal mursalati ing surat wal mursalat fabalagha nuli tumeka sapa man fabi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Fabi ayyi hadisin mongko kelawan endini omongan. Fabi ayyi hadisin mongko iku kelawan endine omongan ba'dahu. Berarti iki sadurunge apa iki? Yu'minuna padha iman sapa wong akeh, wong kafir ini kaya ini. Fal yakul mongko becik ngucapo sapa man amanna billah. Amanna aman sapa kita billahi ing Allah. Wa akhraja lan nakhrij. Wa akhraja lan nakhrij sapa Ahmad Imam Ahmad wa Abu Dawud ala ibni Abbas saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Anan Nabi yang saat temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku idza qara'a ing dalam nalikane mau sapa Kanjeng Nabi sabbihisma rabbikal a'la ing ayat sabbihisma rabbikal a'la. Sabbih nyucikna sapa sira isma rabbika ing asmane zat kang ngatur sira al a'la kang luhur. Qala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi subhana rabbiyal a'la. Subhana ai usabbihu subhana. Subhana rabbi kelawan maha suci pangeran ingsun. Al a'la kang luhur. Al a'la kang luhur. Ora tekan-tekan ya titike ya. Selanjutnya termasuk dari bentuk tadabbur ayatil Quran itu adalah menjawab dari ungkapan-ungkapan dalam Al-Quran. Seperti pada alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Allah itu bukankah zat yang paling bijaksana? Maka dijawab bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Ini ada kitabnya sendiri ya. Kitab yang menjelaskan tentang model-model seperti ini ya. Contoh seperti fabi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, maka dijawab amanna billah. Terus sabbihisma rabbikal a'la, karena ini perintah maka dijawab subhana rabbiyal a'la. Ini ada kitabnya sendiri. Wa akhraja at-Tirmidzi wal Hakim wallahu a'lam bishawab. Kafarah majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.